Bulangi perjurit sangka ing Karancang Kencana ya ing Loji Tengara. Kesanipun kados pundi? Iki yen dirasa kaya dene kriwikan dadi grojokan garan dan carang sangka pucuk. Mula sangka kuwi awake dhewe bisa ditampa pasutaring pertapan Sukalima kalamun awake dhewe bisa ngundurake wadyabala sangka ing Karancang Kencana ya ing Loji Tengara. Lah lajeng kersanipun niki sing maju panjenengan apa kula riyin? Iki becike kowe mangkat budal luwih dhisik mumpung isih gasik papane. Nggih, menawi kula ngangge entra ingkang benten, bedane piye? Tabrak dong banteng. Hati-hati di wis gerang tuwe rasa deling. Nah, gone wong Karancang Kencana gone wong sekti kabeh. Alah kek nyangkung dewane. Kowe yo sing hati-hati. Tak kono. Woi! Buta. Nggih. Kowe perjurit. Nggih. Kula nggih perjurit, sumpahing perjurit. Sumpahipun perjurit tibang bali wirang luwih becik tekane Pati Bagus. Kowe negaramu kono bisa mutat kaya ngono kuwi. Ning nek yen ketemu wadyabala sangka Karancang Kencana, kowe padha karo wis jeleh urip buset nyawamu ki manggon ning ragap. Amblang kaya wong jara, rebutan kaya menjangan mati kadang dewa.
Ora-ora senopati kan kata busur saka